Mau nyanyi mbak. Suarko tangsa. Gimana aku ibu ya? Singgaya aki muhaimin. Solo ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli. Suwarko tangsa mengolah wangane nyecai sangke kan sopo wae sing kuat imane lan peci amale sanati antaba buwong yu kamadi api dunia ya wa ahiyati ya rasulallah ikuti hati su sanati anta babunwa inta madi babi dunia ya wahi roti ya Rasulullah ikuti adi jika.
Mas yo, adosnya pun pinten tahun boten.